sing mancing-mancing apa-apa ya. Wah, tanturku lumayan iki. Wah, golek sukun wae iki. Goreng. Wah, sukune ono ora ya. Wah, ketok ya Allah. Mantep iki. Tekan ngomah goreng bubuk kongko. Wah, nyamleng. Kuwi sakmono. Ih, banget. Wah. Ah. Iki penek apa dibandem ya? Oh, penek ah. Penek wae lah. Jos. Ih. Ah. Ih. Sen-senku ya Andi ya. Dina rapat tok iki. Wah, open-open ini sensiku piye iki ya? Wah, aman iki. Jeleknya menawa terus kali kono. Wedi jirimen ta kok. Endi ya? Ah, iki cerak. Wow. Jadwale prei meguru malah ra iso ketemu. Lek kegiatan apa ngene iki? Angel men. Wah. Enak tenan. Seger. Alon-alon endi? Udah lah, Pak. Nih. Oh, malahan. Udah ngajar iki, sopo iki? Kowe to, Dut? Sorry, Dut. Ora ngerti, Dut. Aku mau gregeli, Dut. Lho ngene, langsung nibo, Dut. Sorry, Dut ya. Piye ta, Dik? Apa kowe ora ngerti yen aku ning ngisor? Ya ora ngerti, Dut. Wong gregeli tenan kok. Sorry ya, Dut. Aku ora ngerti tenan kok yen kowe ning ngisor kok. Tuwekan ora ngerti apa-apa. Sugih meduna tak tulungi kene. Ya kene ya. Pakde iki ya wedi kok. Wah, suwe ra to penekan. Ndi ndase iki wae. Alon-alon. Atuh. Alon-alon. Alon. Aduh. Piye to kowe pedo. Aduh. Aduh, lane. Piye iki? Adek sik, Dik. Tolongin aku. Oke, babang. Aduh. Ayo pergi nih gumuk Dut. Sing kuat. Wis kene iki, Dut. Ayo Pak Dik tak unjukke. Allah. Iki malah disokok sih. Wes. Suwun ya, Dut ya. Aku jaluk tulung kowe, Dut. Sukun kae mau tulung jupukno terus singkirno cerakno kon wite ya. Mudak kepidak wong. Ya, Dik. Gletak sik ah. Aduh. Wah, penake to. Ih, boyokku kecethit ora ya. Ah, penak. Ah, turu ae. Yang roya sore ngenteni buka gabut ya ngomong. Garing plek karena ning kono ngopo kae? Manane cak jagongan. Apa to dhewe kita nglalu ngono ki? Nglalu piye to, Pin? Iki lho le. Boyokku bar dijungkelke karo gendut. Lah, hati-hati wis. Anu tak kancane ini ya, Di. Iya. Kancane iki ya, penak pian ngene. Lah piye iki? Iku to. Kang omah aku mau ki. Lah kowe mek erneng iki. Ya ora nyandi go tilik suasana desa aman apa ora ngono aku keren. Di. Lah mancing ya kok diganggoni. Nah wingi lho Di, aku mancing kok diganggoni sing lemu loro lho. Lah yo. Kayak mosok mancing kok diganggu dibek-ubek, dikukuti. Iwak ra itu pancing mulai ya kecore lho aku mulai ora gawe iwak iki. Ae cah bling-bling
Oh, wah kayak ombleng tuh kayak wong loro kayak gitu. Nah, kayak wong jahil. Mulak men di aku wis Lemu pengen. kabeh. Heeh. Ayo. Kayak pengen nangis aku ki. Karo nganu lho sing gondrong ya, dia masuk malah mancing disetrumi ning ngarepe lho. Iki ya ora kesini blas mancing kok. Ganggu nih wae aku. Oh, digodrong kaya aku ngene. Ngene Heeh. iki. Oh. Dikucir kene. Heeh. Oh alah, kuwi teyeng. Wong iki glidik. Kayak iki duda, anak siji wedok. Kayak iki blenge ora kalap. Heeh, dijare ngerti kan jenenge Mas Tayeng. Pelik Tayeng lah kan anake senenganku tak incer ket kae. Dal pentol kae tak incer usan. Ah, cemplok. Ayo kaya ngono kok iso pasti wegah. Saingane ya gendut. Ya gendut karo Solikin sih. Ayo. Wes Solikin dia seneng to. Seneng kabeh karo anake teyeng. Wah lagi ngerti aku malah iki. Wah, saingan nambah berat iki aku. Kayak iki yo jane wis tak irik-irik tak senengi tak lamar artake sawah ombo. Kadang wonge ra gelem cempluk ya wis. Tak dikeke mbok nom. Iya, eling umur to, Di. Mengke canam yo karo canam kaya aku ngene iki cek bagus kok ngene iki kok. Terus kaya jenengan ngoten niku ya kalih Mbah Painah ngono nika kok kalih cemplukku. Wah, das ra masuk. Ngerti aku. Umur ki apa? Umur ki mau angka kok. Lele iso dibusak. Nanti. Gini lho. Pinter sithik. Oh, ya de bener, Den. Duit itu ya berkuasa ini. Lah yo Lah, gendut mau nang ndi, De? tak kon jiko sukun menyingkirke cerak wit. Ya sudah, balik aku ya. Oh iya, hati-hati. Ini cempluk meh nyili kesayanganku. Oh iya. Kangen aku. Kangen ra. Wis, kena iki ku getel boyoke kaya ngene. Kecel kaya zaman-zaman saiki sepa-sepa. Cewek ayu-ayu. Ah, duit oke nggo apa nek ora nggo pijet karo cewek-cewek. Oh no. Aduh. Lah kok ya luwe ya. Apa telung dina iki. Wah, kudune iki ndelok murid dhisik iki, gawa telepati iki. Tak delok isik iki. Amat aku pamrih. Hai murid. Wah, Sensei memanggilku. Kowe ono Sensei, muridmu sedang dikepung. Ada apakah, Sensei? Hei murid, cepatlah guru butuh bantuan, datanglah. Siap, laksanakan. Saya OTW. Baik murid, saya tunggu kehadiranmu, muridku tersayang. Cepatlah. Oke, Sensei, saya ke situ. Dari ngenteni muridku iki. Ben kasih teko. Yen ra teko tak susule. Oh, lah kayak Sensei. Ilmu gue sudah terapin muridku. Pinter gue, besok jadi murid unggulan. Terima kasih, Sensei, telah mendudukan ilmu kepada saya. Iya. Oke muridku, belajar terus. Ini gimana, Sensei? Mau kemana, Sensei? Ngene muridku. Gandeng wis telung dina telung bengi lek ku topo iki, petengku ra tak kompromi ra kenek. Wis ngelih. Nakno ayo golek mangan sik. Ayo. Iya,
to sensei. Kleru si mantrane iki mau ya, Cek. Dawet tengku selak ngelih. Ayo. Nggih, bali. Ndas mung jedul ngene kok. Yang dita sensei. Wis manut to iki. Wetengku wis ngelih pirang-pirang dina. Gak ayu muridku, wis manut to. Wis tak enak-enak. Ayo. Manut to karo sensei. Tak sensei. Malah keturuan mimpi senseiku. Wah, ngetok ke susu sik.